Satu irama tebang koleksi dimunculkan. Kelon lawan dudane kene kok Mas. Enggak. Maksudnya mengko anggar mesti kekepas bom-bom iku temare. Ora Mas ya wong mesti koyo ngene kok Mas. Iki tok kene kowe begawe. Biasane dipeme kok greh ya Mas ya. Ayo. Iki dudane ya Mas ya. Menak iki nek cara aku. Hah? Adem. Ya, lelah. Janjane kene.
ini dari bosku.